wau kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan wingi kan nate napa jenenge sanjang to teng kula lek anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Mboten ana apa pate bapak ya Nduk diapura. Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Manah. Ing antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. Kelet banget. Nanti. Mari kakek ulat sira sira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu mangsuli kok. iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam ke makmum pas ataqiyat akhir imame assalamualaikum makmum waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin Nduk. Wah, lek niki wau kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan wingi kan nate napa jenenge sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana apa dereng- pate bapak ya Nduk diapura. Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Nggih. Lah, aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti Mandi. mandi. Alhamdulillah. Amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, mantene? niki mantene namine sinten Mas Bayu? Mantek jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga jadi keluarga yang Nggih, sudah tadi sudah foto sama saya. ngaten. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang penting Amin. sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep, Ya pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih, leres-leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong.
Ora ketambung piye ditekoki. Nah, murah kita. Oh, nggih. Om Yudo, gimana kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku nesuin ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampean nih jane Nggih. ya aku kangen. Kangen. Wong Tapi jenenge- lek ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono ya, Om Alah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean iki ibarate kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Kaya Mas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmo pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget. Nanti. Kelet tonyo tenan rumah Super. sakit. Blok ora. Wong ngene wong ngarepe. Seneng. Iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus kudune seneng. Iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Wong namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. Melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah malah iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Lah, Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Dianggep Malah dianggep. dianggep iki sing Rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang mriki. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. Apok tenan. Waplok pisane. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, ya gandeng iki ujupe mantenan. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo, ngaten nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampean dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngantek ngono. Ya Pacaran. ora nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, sebelum berperan, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran Iki sih. pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah kowe iki cara dadi Mas Fahrul Fahrul. yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi. Ki mang mbak ya umpama. Umpama ya. Wah, Samane diagem ben Jane apik. apa sirahmu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, mengke Mas blangkon Yudo. nek ngono. Dalam. Moh, gah elek nek. Pripun? ngono. Lah, Lho, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Diganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Es. ae. Loh, dike ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora wong. Masa enek blangkon Jajalan kena sik, nggo toh. dangir. Aduh. Adik kaya makureng. ayo. Oh, ganjel iki ae. Nah. Lah. Ya, ya, ya. Ben padha kuninge. Ah, copot kuwi, copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah. Jeli, nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, Ora sesuai gitu. wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ah, rada dingono saiki. Iki totoke rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya, lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, ya, Ora, bawa, ayo, bawa. sing gagah, sing gagah. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk.
ora nesu. Ora nesu. Biar menyatu. Silak ngene, silak ngene. Oh iya ya, iki modele anu ki. Oh, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggahke. Tintin. Ayo, bawa dana kula situasi. Eh. Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ben apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggepi omong gitu. Ya jenenge tugase dalang ki ya ngomong kok. Koyok ora koyok kanca karo sisek kan meneng. Ya, Ora turu. Ayo. Pamit. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Pamintaku Muni kowe lambene ngene ku. Piye lah mu mrene? mosok wingi ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimas Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Enak jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. iya ora omong aku tresno tenan jare ngono kuwi ayo Jare. Oh, sik. Urang apa-apa ya wis jare. Omong sik jare. Jare. Ngono. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye rasane piye? Piye rasane piye, Dol? Allah, sewepel karo cahku iki. Jalukan dek. Gawa dolop Pak ya. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dipeleki. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe ah. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku Nimasito ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. Oh ngeterne bae suntik ta, Mbak? Gandrung teko rumah sakit. Lah nyapa gandenge ngono ndak mau aku. Sing mesra. Lah piye? Ngono lho. Sampeyan nek ketok rada jijik nek gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya bener. Kucing ngopi ya, Dik. Ayo coba. Lah. Alah. Yayi. Nggih Kang Mas. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan Taman Sari. Makam pahlawan mendembokmu iki. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungrum tak senengke atimu ya Yai. Alah. Guyune iki lho sing permono sing alus lho iki Wong bambangan kok iso. seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Ping Ngono. telu wae. Ping telu. Kedawan malah elekno. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Menclek kok. Blesek cangkeme kok Ayo. iso. Jare telu wae. Atut.
marai. Mboten Pak, mboten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelenthik. Tapuki ngene lho, tapuk. Tapuki ngene. Tapuki piye contohno kan kaya malu. Tapuk contoni Mbak. Tapuki ngene lho. Nah, Tapuk. iki tapuk. Lah nek ngene iki Ngene celenthik. iki nyentik. Lah. Nyentik. Tapuk ngene. Nek iki celenthik. Lah. Iki nyentik. Napuk piye? Ngene. Lah. Napuk piye, Om? Tapuk ngene tapuk. Lah. Napuk iki. Pak. Lah. Nyentik. Ngono. Pak Racik, Pak Care. Pak Cari. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Ngatut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sopo Iya. iku masker sop? Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arep Pak. Disiki ora. Mesti dek iki mesti ngono. Mesti. Noah kalepel saiki. Yo. Ing Sarina. Ing sarina sawa ngene. Pales yo Ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Tatan pinggang. Datan kinggang sarambute. Kok iso sak rambute? Datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Hupe ora sah. Lah. Datan kinggang sarambut. Wis. Wes, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora. Hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah. Aman. Nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Halo. Kok ijek? Lamang ra iso. Yo, enak. Sawi ra dinggo. Lamun Larang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, Kek. Gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek orang madep aku kok. Madepe ning Madep niken. iki. Heeh. Kamu madep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis iki lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Gitu, asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutuk nang kene iki ginaran kan gone kan. Ya, ngancing to. Genti sampean sing gandrung genti lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho kowe iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madep rene lho wong-wong ben.
Ganteng kaya ngene. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindho mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi hamin tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Ya. Indo mimilan mintuna. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo barang. Hop. Yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas ana tepi wajib. Wah, alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Nganggo mbok iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kolkolah kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Cari. Cari yo ora kolkolah. Ora kolkolah. Ayo. Cari Sido asih bebrayan. Yo, langgame Setya Tuhu. Yo, Cahayu, Duk Niken. Monggo diaturke. Monggo, yo. Aku kang setya satuhu wit pin nganti saiki Lanjut. Mugianto berkahe ngabidi dadi kamu nane sang
joget khusus Mas Yudo. Ayo. Jenglengane Mas Yudo marem lho. Nganti nyamplung Marem. Yo. Lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nono mbok aku ae nyapa wong musuh wong wedok kok tonyo. Om Yudo mak. Ora apa-apa ora lara nduk. Salara kabeh. jenglengane. Ana ngukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya Keci. Pelekne Malah kowe iki. keci. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, sing semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho karo aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas nyatane. kowe ya menak. Wayah wengi. Rungokne Jan. Enak ngono lho kok. Ayo jane kan ngono Lah menak kowe to. jajal, Cang. Ayo. Waya wengi udan krimis rawe suwe ayo kapto Kecepetan kowe. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Rada ngenteni. Iya. Oh, iya wis. Ayo coba. Wayah wengi udan krimis rawe suwe ayo kapto Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampe telat lho, goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ana Wes, surasa ijole. gelo. Tak tambani. Ana ijole. Niki enten awala Mas Yudo. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Ae Alah, enake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane
saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandani. Mas Yuda. Siap. Urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Kono, aja cedak aku. Kacau selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak pantai. Suci ki atine resik. Ngawur. Modele ya Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya Mas wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. menang cep wis cep. boyo diumpani to. Ya ora entuk nesi. Ya wis bener nasi. Yo Mbak Suci. Maka diwiti wasitati. Maka, ya Mbak. Wasitati saking prawi nasis ngelingana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Oh, Mbak Suci lulus nya iki entuk hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Oh, Nduk Niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama bakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki. Ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. entuk. Ngedohken tumindak mungkar. Ya. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki Wis bawane. entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layangnya diwaca. Mayang, mayang. Mayan. Wis tak gawean lho, tak gawean mayan. Entek. Ayo. Ayo. Do meteng. Matang. Mateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Bang Mekar yo nganaki. Nyuwun Bu. Oh, urek tenan. TKT njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikei Mas Bayu terus Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ini iki loman, ora kaya kene mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kancane abang biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Yo diaturke pepeling maka buka celuk Mbak Suci. Maka langgame sik. Maka yo. Neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki.
Kono lho, Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, kuwi wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahan cine tansah dielingke wis wancine padha nindakake kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angenteni. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Bakune tibane langgam angenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Mbah nuwun Mbak Yuda. Mondol masa gak? Kono seleh ping loro. Ora iya, ora nek mondole iki lho gak enak. Ora nek mondole dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kok ya dienggo. Nah, ben kita nek kaya wong. Ha iya. Monggo. Nggih. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, monggo. Pangkur Rinoso. Tenan no. Ayo. Monggo. Rinoso. Saya
bawamu ndas kok panas. Ya, Bang? Oh, anu. Trenyo. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Ki blangon kowe nek fresh care. Jangkrik, aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Heeh, timbal Bu Silvi kalau. Lho, tidak kira kan wong nampa. Dijirut. Arek kan wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa? Nuwun, Bu. Bu Silvi Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Salah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men, sakarepmu. Karena saning ati Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpet tahan. ngente Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat Rama. Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Lapi dicopot. Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndas apa? Das truk. Ayo copot sik. Maka Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. maka Nduk. sumanding si Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. ojo ganggu. Yuk kan lanjut. Iya kan? Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. ngantuk aku iki yen bos rina enggal ratri kang katulu
Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kupan sendiri kon selulup. Oh iya, gitu sekali ya. Bener, saya cocok Pak leres, Pak. Nggih, Nggih. bener Solusi, apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa wong solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang lho. Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya toh? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Karo bledos iki wisan. 2 jam. 2 jam. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho enak mau digoleki nek ra HP-an. Kok dagelan digolek tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni amadeni melayu janji matane sak semen jaraning kalabu daku sumah Citra janji manis sirakan Yo. Semen sak karepe. Ayo. Keledang pedang kae takon Memane barep jaranan. Nggih. Alungan seru yo, ayo.
Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye ta? Mosok kono babi, ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok ya jane. Mripat tak pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau cilik. Tutu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilike kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memane, nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo serampatke sing yo. Bawa, yo serampat, yo. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngapa ta? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Isi aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong Nesu salah lho. kok maksudane telek iki lho. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Woi jenenge ora ngenyek. Alah ya wis genah ya wis tanjak barang lho kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget to le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndol. Cok kudune ngono joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi- Di dodo nyoh dodo ngono. Ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo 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 yo. Yo nan kendangono. Kendangan yo. Nanda. Yo. Wes enak. Bosek ta sabar. Lah lah. Ya. Terus yo. Ah.
Apik ya. Apik. Kaya ndolo-ndolo. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane lho. Ngapa ta? Sing kaya biasane ngono lho. Model iku kaya ngendangi wong mengi. Wah, Kaya ya. alun-alun. Monggo Rasa gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, Monggo. Ayo buka celuk, Nduk Ayu. Monggo Podang langsung. kuning. Podang kuning. Monggo, ayo. Monggo. Ya, Nduk. Esuk awane ngomah Yura nang goleki sing tak sayang. Mumpung miterang goleki. Ora kosong esuk awan dibagi. Maryan ganti yo kang nyapa. Ampe yang tak sawang pencok ning apa. Aglar kang samya sebo Pindara bingkang sawo